Ora Pak, jare netizen aku iki kemayu gatelan ngono wi lho Pak, aku iki Pak. Gampang gatel ya dikukur, gampang. Lah ya aku ya gumun gatelan kondi ora tau gatel bareng. Nah iya. Ning jenenge netizen iki lak ya raja, wis ngucap apa wis bene Bir Jarno. Lah nggih. Kula nggih ajeng matur Pak, ini kan Apa? perkembangan wayang kulit nggih to Pak. Perkembangan wayang kulit kan ada adegan niki to, limbuan dan goro-goro. Nah, dalam tulisannya Mbak Elisa niku ada Pak, saya baca Sinden itu harus gini Pak, sekarang itu perkembangannya Sinden harus bisa banyol, harus bisa nyanyi-nyanyi lagu terkini. Jadi ampun di paido nggih Bapak Ibu nggih. Niki namung hiburan panggung gitu. Aku ya kudu ngomongi Pak generasi selanjutnya ini ben ngerti ngono lho Pak. Generasi apa sih nih? Z, Gen Z, Gen Alpha. Anak-anak toh, Gen Alpha jenengan ra ngerti toh mesti? Alfamaret toh? Oh, dudu. Mah. Sampeyan iki apa kenal aku? Urung kenalan to, urung ngerti to. Syukur kowe. Mama bojomu. Ngene iki aku kene iki ya wedi ngene iki mbok arani bojomu. Kowe gak sing bir bintang ya to? Gak. Bergita kok berbintang ya. Kenalan sih. Kula Birgita Ayu Mas, calonipun Pak Dalang Akbar iki lho. Calone sampeyan lho to. Sampean calone Akbar. Kowe lek nyoto-nyoto calone Akbar iso nyanyi gemati apa ora? Push up. Ayo kowe nyanyi lagi gemati apa ora? Aku ya arep gawe lagu liyane Mas. Mas ora iso berarti kowe hoak ngaku-ngaku. Lah ngapa kan akan pasangan baru Ora apa-apa. Baru. Bikin lagu baru. Paling ndak iki lagu baru tuh harus rilis kersanipun apa? Penggemar Akbar yang di luar negeri bahkan di Indonesia tuh harus tahu iki lho pasangan Akbar. Kowe aja ngaku-ngaku to ya. Santai, Nduk Bir, santai. Pripun, Pak Sampean Dalang? mong diaku dadi bojone Slendro to. Tak cepak ning lagu nggo kowe. Apa? Lagune judule Birgita Rasido dadi bojone Slendro. Nah, kuwi lho. Dadi Lagune kuwi bojone Pak judule. Akbar. Nah, kowe piye? Kowe arep nyiptake lagu ora? Jono, Apa lagumu judule? ra iso dadi siji. Dongamu elek nyapa to kok cemburu ki nyapa to karo Syukur, Mas we. Akbar cemburu ki nyapa. Syukur Aku wae. iki ket becik ning wetenge mbokmu seneng kowe lho. Sik to, wong kok ngeser wit tekan wetenge mbok iki piye nek nyawang? Lho sampean ra ngerti Birgita iki daleme ngendi pirsa mboten? Ya Kediri. Kediri niku terkenal kota napa? Tahu. Wah sampean gak tau ning Kediri ning gene Birgita. Apa sing kondang? Birgita iki tahune mboke. Kok iso tekan mbokku bareng. Lah iya ta kowe mbokmu kan bakal tahu. Iya. Tahune mbokmu iki mlo kok seneng anake nalika jek jere weteng wis saiki kok enak ngono. Aku bakul tempe ora bakul tahu. Bakal tempe yo. Bakul tempe. Yo kepengin tempene. Salah sama ini salah. Sampeyan aja kaya ngono Mas. Syukur. Orang baru ki ya kabeh ki ya kudu baru aja lawas terus baru ki ya baru. Nyapa to jane iki? Kok sampeyan ketok gak seneng nek aku karo masak bar ki nyapa to jane? Syukur. Wis nek sampean seneng tenan kene salaman tak nikah nih saiki. Sik, pangkatmu ya apa kok nikah ning wong iki? Kula iki modin Oh, gitu kok. ngono. Lah jare petani tebu. Lah daripada kowe kawin Melayu gak mending ini gitu. Oh, kawin Melayu piye karo ngadeg ya angel kok ora Melayu. Maksudnya niku lho, kawin sing ora ngerti ngono kuwi lho. iya. Gak seneng kawin Iki apa? berarti anu. Lari. Oh ya lari. Ding. Contone iki emeh dadi manten ngono kuwi Ya wis Mas. salaman sik kene. Oh, salaman sih. Ayo. Terus Di Akbar sampun tresno kalih Dik Birgita. sampun tresno. Mas kawinipun apa mengke? Mas kawinipun wayang sak kotak arih gamelan seperangkat. Iki lho nggone Pak Barok ora nggonmu. Wong ku ngewe kok sombongmu kaya ngono. Pak Barok iki kan pakku. Hah. Ora wurunga bakal diwarisne ning aku. Lho warisne piye dalang iki ra ming kowe tok. Badan yo dalang iki. Kowe menang-menangan dhewe iki. Ya lak tuku gamelan dhewe nek Lah iya. Apa Mas? Besok beli gamelan sendiri ya Mas ya. 2020 September gamelane anyar. Nyar langsung nyar. Jomongi nek kabeh iku kudu nyar. 2000 piro? Selawe. Sing gawe matek kuwi. Ora enak. Sampeyan nek ndek bojo Birgita nyambut gawe ngeten iki, sampean duwite sampean kena Birgita apa ora? Yo kabeh totalitas. Istri itu menerima nafkah 100% dari suami. Duitmu mbok kena kene. Yo no. Wah, sampean iki wong lanang kok goblok men to, Mas. Lho.
Kok iso? Ya bener ta ya, Nduk? Iki tak kei resep sampean gonen. Heeh. Sok nek pas dinikahke ning gone ngarepe naib ditakoki sampean meneng ae. Lho. Dadi ben gak menehi duit bojone sampean. Contone? Pripun Mas Sabar sampun tresno kalih Mbak Birgita. Sampun sampean jawab. Nggih, sampun tresno, Pak. Sanggup menehi kaya menehi duit sandang pangan papan. Sampean meneng ae. Ngombe ciu sithik-sithik lah. Gen rodok ngeluh. Oh ya terus. Sandang pangan duit sembarang dengan sampean sanggup nyukupi meneng ae. Meneng ae. Sanggup ngopeni meneng ae. Meneng ae. Tapi nek siji iki sanggup ngeloni, sanggup Pak. Lah ajaranmu ya. Ajaranmu sing satoke Mas. Ini sing bener. Tresno Akbar tenan ra. Tresno. Mas, tresno. Jajal nyanyi wong loro nek Tresno lagune apa? Lho. Ora gayeng nek nggur siji. Apa napa? Kowe tak golekne pasangan. Sik, kowe iki tak tekone sik wong nonton. Nyun sewu Pak lagune napa? Gemati. Iki rong iso, aja tak liyane. Biar kowe. Sik to, iki ora nek musik kayak kapok kowe. Lah kae lagi nyusul. Kowe ngene. Wah yo ngono, musik kaya nyusul bengi. Kudune ki ora usah nyusul kowe. Mbak, sampean iki grup Astaboto iki ora padane. Astabrata. Nyusule bengi ora seragaman. Lah. Bintang tamu ya. Oh. Kowe nyanyi karo apa kene? Sik, tak golek pasangan. Sik, ngadeg kok sik. Heeh. Aku pesek karo Slendro. Oh, jadi aku karo Mas Akbar. Aku mbok gatone sapa? Pesek. Gene liyane yo. Wis ora enek. Iki bagus-bagus ae. Ayo, sepotone to. Mbak Pesek ngadeg kok. Yo. Yo. Mas. Aku nek karo Astabrata iki kaya keluarga. Kok kaya keluarga? Mbok rasa ngejak sinden iki. Lah. Ambekan yang rasa-rasa apa gawa. Kok iso ambekan rasa iki teman peleke Mbak Birgita lho. Aja Lah ngene. sampean entuk kuwi apik lho. Heeh. Lho iya apik cantik. Irunge ana terase bareng iki belas enek apa-apane. Ya disyukur lagi sampean kan bodine iki sama, tinggine iki sama ya to. Nek aku karo Mas Akbar ya padha dhuwure, nek sampean ya padha karo Mbak Sri lho. Kuwi tok men iki ning panggung iki kuwi bagianmu kuwi. Heeh. Wis. Gelem ra gelem jatahe kuwi. Ijolne liyane tak ijoli HP sitok ngono gak entuk to. Sing dene dijolne apa sih tok? Wis, ayo Bagus, Mbak bagus. Birgita. Nggih, Mas. ya. Bojoku iki. Mau piye lak tewapuk ngomong. Wis botol Yakult lho. Ngono kuwi aja kasar-kasar. Contohnya iki lho Mas Akbar iki lho. Piye-piye aku dinyek kaya botol Yakult. Iki melambangkan apa kuwi? Apa ya kuwi wong urip bebrayan, rumah tangga. Iki garise sret. Ora entuk ganggu rumah tanggane wong liya. Ngono. Wis. Kok nganti nglewati iki ganggu rumah tanggaku. Kiwa rumah sakit tengen kuburan. Kapok kowe, kapok. Tengah ndi Mas, tengah Mas. Kok tengah tangane loro tengah bareng. Serasa gagas omongane tangga ya Mah yo. Ora sang gagas ya. Nggih sayang. Ora sang gagas. Upama awake dhewe kelakon rabi njaluk malam pertama ning ndi? Bulan madu ning ndi? Pengennya ke Bali sayang. Oh, Bali ya. Nginep ning hotel ya. Nginep ning hotel. Terus kita main ke pantai. Pantai ya. Delok sunset. Kayak apa mesti ra tau dolan, mesti bakal ra dolan nek Sayang malam pertama kowe njaluk ning ndi? pengen ra gak ning ndi? Pengen ning ndi sayang? Ning gubuk. Malah genah rasa nganggo AC ya isis yo. Ora ragat, ora ragat, ora ragat. Ora apa-apa. Iki lho Mas Akbar iki Ora ora ragat ora ragat. masalah, sing penting kowe meteng yo. Malah meteng lho. Lah bojoku Oh, yo ngono to. Oh, saiki yo. Mbak Birgita, sayang. upama ade bar ning Bali ning pantai pengen maam apa? Aku ya pengennya makan spaghetti. Aduh, spaghetti. Makan bakaran itu kan ning pantai kan bakarane to Mas. Bakarane, Akbar. heeh. Ikan laut, ikan laut. Ikan laut, heeh. Jajal kono iki tonggo sebelah iki jajal mangan apa kuwi? Aku
Ya lho maem Mas. Maem apa aku penake? Suket kae ngono piye? Kerek ngerit ngono ya. Ya iya rasa wis pokoke awake dhewe mangan sing rego larang ya paling enggak ya. Wis spaghetti apa iki petengmu gak kuat kowe. Spaghetti ya. Spaghetti. Spaghetti kok spaghetti. Spaghetti lho. Iku lak panganane wong warga negeri awake dhewe wong desa ya ora. Ya ora apa-apa. Engko mangan cengkaruk ya awake dhewe. Ora apa-apa ya Mas. Saya. Ning pantai Bali apa dalem. Saya aku pengen dibeliin perhiasan. Jaluk apa wae perhiasan apa? Pengen Emas-emasan. kalung, pengen gelang. Gelang kalung Lengkap, tak tukokne. Tumbasnya ya Lah sayang. iya no, ya, bojo lanang iki sembodo, njaluk apa tak turuti. Makasih. Ora gagas omongane tangga paling tuku kalung tuku gelang lho. Paling yo kredit ya Mas. Paling lho gram-graman. Heeh. Sayang Lah aku. kok tak tukono gelang meteran ae ya model ya. Iya Mas, daratnya ya Mas. Kok ora 2 meter nggo Lu gunalene. cencang-cencangan ya dhewe no. Kowe kan gak mau yo. Nek tanggapan njaluk sayang. numpak mobil Ya apa? numpak mobil sing Alphard. Oh Alphard. Ben dhewe nyaman. Oh ya gitu toh? ta. Karo leren. Kayak leren adi berduaan. Aku tumpakno apa ki? Tumpakno pandoso ae yo. Kok ngono ta Mas? Oh gak. Saya mati. Ora tak tumpakne sing ana mesine lah paling enggak kowe. Oh, mobil. Dudu. Avanza. Tak tumpakne traktor ae yo kowe yo. Iya kan adewe petani. Petani, Mas, Iya. petani apa-apa. Kita petani yang sukses. Iya. Sampean bakul brambang. Aku ya bakul brambangnya adewe mentol-mentol. Iya. Mentol-mentol gede-gede. Heeh. Brambangmu ya Abang, mentol. kok gede-gede Mas mentol-mentol. Wow. Abang. Iya. Lah iya ta Mas Akbar. Hei. Iki Bojo mikir aku. Ayo, salah kowe. Kok bojone tangga malah mbok uring-uring wae. Lho dhuwur kono. Dhuwur kono sing penting anu aku. Kok Ora perlu iki batas. galak metu Akbar bengi iki. Lah iya, sensi wi. Ditu suarane. Oh ngono. Bojomu karo bojoku. Iya. Ayo no. Yes. Bawa. Alah. Ayo nyuwara. Lho. Bawa. Wis bebas perjanjian berdua apa? Ayo kene bebas. Nyidam sari ya kena, yen ning tawang ya kena. Ditene wae nek ra iso. Pokoke pelok wae, pelok. Apa? Bawa apa? Sidase kemawon. Oh, sidase. Iya. Pas tau suasananan. Apa tak turuti demi Kang Mas. Aku gandrungan wong ayu. Iya tak gandrung. Ya kuwi kudune sing cincingno sing dhuwur katoke. Kowe bojone tangga Oh ra iya. Aja ngurusi. Ora usah ngurusi. Pakmu seneng aku gak kelakon kok. Gak, oh ya kaca ade mending lemah sabar wis kowe. Ejal kono sik bojone tangga sik. Yo, sidase. Sepinten? Nah, sakmono. Ya. Sepiro Mas gonmu kuwi lho? Listikmu rasa abang-abang sesuk. Ya ben menor kok. Menor piye merengangah kaya bis bagong malah kowe. Gila ya aku. Ora usah digagas. Sik. Hop. Adep rene fokus. Kowe iki nyapo? Tanganku iki cupet ora sambung-sambung ngene barang. Tangane cekak. Gak iso. Ya gak iso iki lho. Ora apa-apa. Tangane ndek. Ora iso, banyak ndak. Sawangan aku. Ya. Tangan panjang kuwi berarti tekan nyolong. Iya. Tangan panjang maling piye? Sing panjang sing apik malah. Oh iya, apa iya tuh Mas Akbar? Iya. Iya. Kowe nek teater izat to. Ayo. Iki piye to? Ora tau dansa. Aku ora tau kruwel-kruwel ngono. Apik to suarane bojoku? Iso to menyer-menyer mesti ra Iso munyer sak lanange malah lho. Lah iki lho. Ora nyandak, ora nyandak. nyandak, Desal ora aku, nyandak. Mbak Pir aku. Lho. Lho lah. Oh, desal koyo ngono iso ora? Lho. Lah nyandak. Kowe tanganmu ya Gak cepet apa-apa ya kita kecil tapi ada yang besar. Apa sing Bo aku ora ero. Ya angan-angannya dhewe to Mas. Tak kira apa? Gak. Potoknya Positive aku. thinking ya. Potoknya Kok foto? gendeng. Desal lanjut nih bojomu. Heeh. Ayo. Ing sarena lan ngene
Aja ra kuat nek kuwi aku. Prei aku nek ngono. Ayo, kowe wani ora? Ora. Ra entuk dalang ya ra. Dalang aku totok karo dalang pokok jujung sinden. Lah pengen jujur kotak wayang apa piye? Aku karo ade karo duduk ae Pak. Oh duduk nang mriyayi kok, keluarga mriyayi kok. Kene wong ayu wong kene sayang-sayang. Iya sayang iya. Nyapa jane? Kowe tak tuwapul lambemu lho. Ben kayak gini berarti kayak mantan-mantanan ngono ya Pak Dalang. Adewe kaya wong jaluk ra apa-apa Mas. Udah kene. Wis karek. Sik omonganmu ra penak kaya wong Lah jaluk. ning dhuwur kono anake nggon ning dhuwur kono adewe nek ning kene. Wis ora apa-apa masuk linggih ning trotoar sing penting kita bahagia ya. Iya Mas, ra Rasa gak apa-apa. Kuwi lho kok telur sasi lho dipedhot Ya Ora mungkin kita kan setia ya Pak Setia. Dalang, setia. pisanan yo ngono ki digaekne lagu kok sesuk bosen. Dadah. Sapa kuwi ki Kang? Penting ngene yo. Omongane slendro aku. Rasane kayak musik rumah tanggane wong. Iki Bisa- malik. Piye? Heh, omasamu Omongane selendro gawene apa? lagu terus dipedhot. Lha, Ki padha lanange lho Mas. lha. Pendopo lho ki. Sing ngomong ki Rondan ya sapa? Saya terusno, aja gagas wong edan. Ki kon ndi ki? Wedan nek balane kok. Yo, heeh. Heeh, monggo. Datang kinggang serambat lamun aduh caketing Yo keri wi. Kayak enek sing mak plepok-plepok. Lah ya. apa kuwi Pak Dalang? Mik lho, mik. Oh, mik. ini. Tak polling sik. Pripun Pak De? Cocok mboten? Ya apa rasane kok penonton. Cocok mboten? Cocok. Slendro kalian Mbak Sri cocok buatan Bapak Ibu. Wah, Gak cocok. aku. Kula kali pesek niki cocok mboten, Bu? Wah, boten. Padune ape mbok senengi dhewe kene. Kula kali Sri cocok mboten, Pak? Cocok. Cocok kok diarani dhewe iki Ya lho. ben sing penting tak cocok-cocokne ya sak ya. Iya, Ayo, iya. nembang wong ayu. Nembang wayahmu Sri. Yen cedhak tansah mulat. Irungmu gene bolongane tenan. Ora lho, enek Pak. Mas, gur templekan tok. Koyok nyendil koyok. Sido asih Alah dipoto e gua apene tanggane. Ya iya. Kere. Aku ya di HP duduhna Mas HP-mu Mas. Pacarane kok nganggo apene tanggane. Dalang nek ning dhuwur panggung kan ora nggawa HP. Lah, Nek njaluk apene kancane. Anu Mas, fotone di halah. Kuwi malah penonton. kan ora kancaku. Ngono. Terus. Pindo, ya Mimilan mimi om. mintuna kok. Pindo mimilan mintuna. Wedok ya kaya dipaksa. Ngenyek. Nyek, kok iki ngenyeknya apa to Mas? Pendopo lho ki. Wis seru Mas. Lah iya. Pondok kamar mandi ya sapa? Kowe galak men lho bengi iki. Tak galak-galak nih. Banyak beban pikiran kok piye kowe. Iya kaya iya, akeh. Gak ya? Oh gak ya? Oh Enggak gak. sayang, enggak kita harus bahagia ya kan sayang ya. Syukur. Rahasia. Nah, Gak iso kowe nek sayang-sayang. wani-wani aku rahasiamu tak buka. aku ya roh Mas. Nek dhuwur panggung iki masalah internal jadi gawa-gawa Mas. Oh ngono. Kowe rasa ngewangi-wangi. Lagi bojoku ae tak ewangi. Syukur. Nek lanang musuh lanang ndak apa-apa. Bojo. Nek lanang musuh lanang. Aku yo lanang. Kowe iki wedok. Oh wedok, balik-balik. Walik. Kok pesek. Kira aku lanang. Pesek iku celuk kok. Suwe nek iki kocrok kok. Ayo yo. Ayo bareng Nimas Hana tapi wajib. Sida asih Kowe nek nyoto-nyoto karo bojomu mbok diwenehi dhuwit kaya iki lho Mas perwira Mas. Ndang. Dagelan kayane ndak sepiro tapi nek karo wong wedok kuwi tresno. Mah, sini mah. Apa papa? Ada apa
Lho iki lho Mas. Ampun. Hei, kuwi dompete sapa? Delok. Nyapa? Dompetku celok. Dompetmu. Layak isine kok Oh, 2000 tok iki. Tak kira pengen ngasih aku uang beneran. Kocok dendroy kocok. Blobo apa? Dompete kita iso.